Terus katoke jine Copo Cican. kok nek wuda Ora apa-apa, buta mati ra ndisin. ya wah lumayan iki sik tak deloki ukurane Ya. 3-8 pas aku Oh, aku 3-4 oh iki jatahku Ya. kowe cawete gelem apa Ya. jugok kesisan wis ben buta mati ra ndisin nyong iki dilondrekke sik kuning kaya ngono Gonge setan ora. Wet. Buta ki seneng lintingan apa ya? Kok nggawa mbako detret-tetret lumayan. Wah, cukul kok nang kono ya? Cukul kok wis rajangan ya. Udu asem ki. Oh. Lho. Anake apa ya kae? Udu Gareng ya ora. Wong ngawur sak penake dhewe ra. Abu sira-sira jaya-jaya bojo-bojo. Kacaku maju jawati mundur dadi bayaran. Sapa sing padani kaca jajaku bilang-bilang aku ra diwakake. Kowe sapa yu? Yu piye? Kowe wedok ya? Wedok dengkulmu mlocot ora? Iki lanang ngono kok. Weh, kok kaya ayang. Ya iki lho kondene. Iki kirung kok konde. Duae. Iki konde. Irung ki udu iki. Irung endi? Irung iki. Iki udu irung ki cangkem. Cakep kok konde. Wah kok aja yo teku loro. Cakep iki. Iki janggut. Janggut kok konde. Janggut iki. Iki ki kala menjing. Wah, kalau menjing. Kalau menjing kok konde.